Assalamualaikum, halo guys, ketemu meneh mbak aku dapur jajan Cirebon. Lah di video kali ini aku gawe kue cucur gula merah, kue cucur alias kucur. Ya wis guys, ini lo bahan dan cara membuatnya. Deloken. Sip. Nah, ini di video kali ini guys, aku sing mempraktekan ya. Lah, soalnya aku tahu nggak kue cucur. Tadi aku iso lah. Iki ono secuil garam. Terus ono gula abang sebongkah luwih bae. Kayak sebongkah emas ae. Terus air bening atau banyu putih. Oke guys, terus ono tepung terigu guys. Nah, iki tepung terigu. Terus yang terakhir ono tepung beras. Iki jenis tepung beras, guys. Terus iki bahan kabeh ya. Selanjutnya wis tak siapno kompor iki. Oh iya, iki barangkali awakmu ono sing gurung iso masang kompor portable. Lah iki guys, tak uruki carane ya. Sengaja tak pasang mesisan lah wis. Kan selama iki sing apa praktekno bojoku ora iso. Dadi iki disponsori oleh apa iku? Mereknya apa? Progas lho kan. SNI Standar Nasional Indonesia iki. Jadi ini kompor portable iki guys mempermudah kerja kalian, simple lah. No. Terus iki carane sing pertama bukaan gak nggon iku, marno siapno gas. Iki gas aku eling lek gas kok ngene iki jamanku sik dadi pendaki gunung biyen iki jenenge gas wonderful lek biyen. Nah, kompor butterfly merke lah. Sip, masuk kan? Nah, gampang iku. Engko iku ana tombol iki on off lah iku kok cetekno dhewe. Ya wis, gak kan ngomong, praktek kompor mari selanjutnya masak. Nah, sing pertama guys, iki gula abange atau gula merah apa utawa brown sugar atau apa wis bebas. Sing pertama dimasukkan. Terus ditambah air putih mang, air bening. Lah iki aduk-adukan dhisik. Nah, dihancurkan dulu lah. Tadi kue cucur iki enak rasane. Jajanan pasar lah termasuk. Nah, iki api sedang bae wis. Ono biasanya lek ndek pasar ku ono sing warna putih, ono sing warna merah muda, ono sing ijo ngono lho. Tergantung selera sih. Lek aku sih seneng sing warna coklat iku tampilane enak lah rasane gulone ngono lah. Iki wis gak tak suwe-suwe iki sing wis mencair sakle wis tak panasi ya guys. Setelah itu diamkan dulu ae wis lek wis mari kaya ngene iki ojo langsung dipakai yo. Lek wis mendidih ya iki diaduk-aduk sik barangkali ono sing kemerindil cilik-cilik lah wis patenono kompori lah kayak gini hasilnya gampang kan guys gawe ini. Nah, iki aku ae iso lho gawe mosok awakmu gak iso. Selanjutnya sing iku mang gula merah iku mang disaring sik guys. Barangkali ono sing apa gula merah kan kadang ono apa niku. Ono sing merindil-merindil kecil-kecil ku lho. Iku disaring dulu lah. Lah kayak gini hasilnya guys, lek wis disaring. Oke. Sip. Selanjutnya guys, iku kan sambil menunggu rada anget ya. Iki tepung-tepung iku mang masukkan semua. Lah. Terus aduk sik biar nyampur. Garam baru dimasukkan, guys. Lah, iki diaduk sik. Terus nanti memasukkan air gula merah iki sedikit-sedikit aja guys, cocok langsung diguyang nono ya. Sedikit-sedikit.
lama-lama jadi adonan gitu loh. Oke guys. Lah, oh ya guys, kok komeno guys ya, menurutmu lu enak aku sing mempraktekkan apa bojoku ya? Lek aku ya wis aku ae lah ngono. Ya, tapi ya maklum lah, aku nggak gue cucuri nggak sebagus lek wong-wong wedok iku sing gawe. Lek wong wedok kan luwih rapi ngono. Lek aku ya jenenge wong lanang gawe ya wis sing penting tampilane ngene ya wis lah, sing penting rasane ngono lho. Dan iki aku wis berusaha sadurunge wis tak coba dhisik jano tampilane kowe cucurku iki rada apik lah ngono. Ya tergantung penilaian kalian wis lek jariku wis apik ngono guys. Lah iki campuran mari ngono diaduk-aduk ya. Oke guys, lah kayak gini hasilnya. Sip. Nah, iki ditekan-tekan sih lo, iki. Oke, lah setelah itu di mixer, cuman gak tak ketokno ya, di mixer ya kurang lebih 5 menit. Nah, biar lebih lembut lah. Sip, iki sing wis tak mixer guys. Lah iki wis tak mixer, jadi kan lebih lembut. Terus apa barangkali ada tepung-tepung sing sik menggumpal iku sing gak kena keaduk mang lho, jadi kan tercampur semua. Setelah itu istirahatkan di tempat adonan selama 20 sampai 25 menit lah. Tuh, tutup ono plastik sik, fungsine biar uape gak metu. Uap panas atau uap apa bebas. Ditambah kain bersih. Nah, terus 20 menit kemudian sip, delon. Loh, iki. Oke. Iki sing wis tak jarno selama 20 menit. Nah, kayak gini hasilnya guys. Oke guys. Nah, iki jangan lupa diaduk-aduk lagi. Barangkali memang istirahat ono sing keturun. Tepung-tepungnya adonan-adonannya ono sing keturun ditangekno meneh iki sampai ditungekno. Ya, ditangekno meneh baru digoreng. Simple, gampang, mudah. Loh, jadi ide usaha. Awakmu dodolan kucur di pasar ya, mending wis. Lumayan ya, yang penting usaha sedikit, hasil sedikit, sepenting halal daripada akeh hasil korupsi percuma. Lah iya. Aja lali ambek ngenteni apa iki? Minyaknya panas, aja lali klik subscribe, like and comment di Dapur Jajan Cirebon ya guys. Wis aku ngomong ae wis, lanjut tak goreng wis. Nah, iki cirine iku lek cucur-kucur apa cucur iku hasilnya apik lek jariku ya. Lek hasil apik iku kayak ngene guys. Ketika disok iku biar iku langsung ngembang. Loh, kok ketika dibelah iku kok muncul kaya apa sih? Pori-pori ta apa ya jenenge ya? Lali aku. Wis iku lah. Lah ojo diwalik dhisik, sadurunge ana tepung sing titik metu guys. Tepung sing sik mentah iku lek wis metu iku gak apa-apa diwalik. Lah iki the first pertama kali gorengan pertama lah. Aku goreng ping pindho ae, setelah iku wis lah ya. Lapo goreng akeh-akeh wong gak dagang, aku mempraktekkan kok. Oke guys. Loh, iki ini penggorengan pertama dan sepurane rodok sedidik gosong. Soalnya aku terlalu semangat wis gak gawe kucur. Lah, iki penggorengan kedua guys. Iki tak dudui carane ketika awakmu siap diwalik ngono. Nah, iki kan lho, guys. Loh kan, iku membentuk rongga-rongga di dalam sebuah kucur. Nah, iki kok cirine lewat sono sing tepung metu. Nah, iki kok delokon sik. Lah, ku ana tepung metu kan? Lah, ana tepung sing sik mentah metu iku kok tepung sih adonan. Lah, lek wis kok ngene iki tandane siap dibalik ngono lho. Aku komporku rada kegedean dan rada kepanasan, tadi rada sedikit gosong tapi tidak mempengaruhi rasa gitu lho. Lagi kayak diwalik lho, iki sing gak begitu gosong bang, sing perfect lah lek jariku. Sip wis. Ya apa guys, mosok awakmu gak iso gawe kok ngene gampang kok lho. Ya kan, mek butuh sabar. Sip, wis mari sesi goreng sampai sesi goreng sudah selesai. Iki wis dadi. Mang dadiku sekitar piro ya? 6 lek gak 7, tapi tak coba telu sik. Nah, gawe plating. Sip, kayak gini guys.
Iki lho cirine kucur iku kuwi cucur iku lek sing bener iku jerone ana iki. Lho ana serat-serate ngene. Lho tak coba dhisik enak rasane. Sip, sing penting iku ketika gawe cucur ku apa ya? Empuk lah, teksture empuk ngono wis. Ya wis lah guys, wis gak suwe-suwe videoku kali iki ya. Terima kasih kalian sudah menonton videoku kali iki ya. Ya mungkin untuk seterusnya sementara aku sih sing mempraktekkan ya. Ya wis, assalamualaikum.